Dong Mbak Baut, kok didirawi Mas Gading lan Mbak Lintang Kairo. Mana Mas Gading? Make diunggah tiba mobil siap. Mas Gading Pamukir, selamat datang. Alhamdulillah. Biyen ki cilikanku yo ngono kae. Mas Gading kapan lho? Iya, biyen ngono kae cilikan almarhum nggih. Lah nek kae kerumatan lah aku ora lho tuane dadi kaya ngene iki. Mas Gading. Nggih. Sugeng pinarak ngancani Mas Baut Nggih, alhamdulillah. Nggih mangke gampil. Bahasane kula pun telas wong ra cetha kok niku. Mbah Bodong, Pak Mustafa, Amit Sewu mboten ateges ngicali raos pakurmatan, sing gojekan mawi keladuk nyuwun agung ing samudra pangangsa. Ngapunten nggih, Mbak. Selamat malam Mas Gading dan Mbak Nyanyi Lintang. ngene kok main duet kene kok bareng-bareng Ya Mas Gading. ampun, jan ngejo persis nom-nomanku biyen ngene iki ya, Pak. Iya, kowe biyen nom-nomamu ki nek tak formalin yo ngene. Dik. Barang ora tak formalin yo ajur kok. Nah, menika Mas Gading menika putranipun almarhum Kisena Nugroho. Kepanggih rupiah tasih timur sakniki. Wah, jan. Ya Allah. Kaya nom-nom aku. Berdiri, Le, berdiri. Santai Berdiri. bae to, Ding. Aduh, Ini, Mas. Mriki Mas. Mas Gading wah. Anu, Berdiri, Bu. ora Bu. usah wedi karo Bu, awakmu. pasangan sendiri-sendiri. Heeh. Pasangan dhewe-dhewe. Nah, Gading. Anu, Awake dhewe entuk barokah Mas Gading karo Mbak Lintang entuk musibah. alhamdulillah ngono ya Le ketemu. Alhamdulillah kepiye. Nggih, sugeng dalu Om. Nggih. Om Dalang. Pripun Pak Dalang napa Mas Dalang? Anu, Oh. Mas ora apa-apa. Mas Dalang nggih. Sing nom aku ki. Aku ki sing mlaku 20 taun. Oh alah. Nggih. Alhamdulillah. Nggih niki wau nggih mboten sengaja lho Pak. Lah nggih, pripun? Wau kan saking daleme Mas Gading. Oh, jenengan pun Wela kepiye sih? Wela kepiye to? Nggih, terus tadi ada live katanya Dalang Sena live terus Nggih. ternyata ingkang dalang panjenengan. Alhamdulillah. derek ketepangan nggih Mbak Lintang Kairo. Nggih. Kula niku derek napa nggih ngikuti follow jenengan Wah, TikTok oh, niku. nggih to. Kula kok ngefan kali jenengan. Mboten namung Gading kula niku nggih ngefan kali jenengan. Nggih, matur suwun Mas Dalang. Wah, jan. Berarti Bedane semene iki sing ora ndek polo kurang aku. Maksudnya neng TikTok lho, Neng Pak. TikTok ae lho, TikTok, betul. tegese diikuti. Iya. Berarti sing Mas Wahyu ki berarti nganu ya pilih kasih. Wih, yo Nek gue Mbak Lintang Kairo ki di-follow kok nggon aku langsung di-blok lho. Ora kon langsung. Ora apa-apa, mergane tak cemes jadi diblok karo kono. Ya. Sih, Mbak Mas Gading Nah, iki Mas mriki, Gading. nah, nggih, Mas. Nah, mriki Mas, mangke ndak tercemar, Mas. Nah, jenengan mriku, Mas. Aja ngono kuwi to. Ya. Coba cedek karo Mas Gading. Kene cedek karo Mas Gading kene. Jenengan lho Pak. Yo jelas 50-50. Ya Allah, semene Mas Gading. Jomplang ngono kok. Ya lah yo 50-50 ki tangeh lamun. 50-50 ki 11-12. 50-50. Aurane wis beda. Nah, Le, ya ngono kuwi, pakamu ngono kuwi Le. Ono aura kedamaian kene kerusuhan. kuwi lagi viral ya iki mayang di anu Mbak Lintang. Wah, nang HP. Lagi lamilan menika tasih belajar Mbak. Padha mawon kula ya belajar terus nok Lintang. Ya Iki Pak kowe ojo no ganggu. sinau kok ngono Mbak Yumu lulus gobloke pol. Iku lagi Kenapa ngoten lho Pak De? Mbak Yumu iki lho. Kowe ngelokke aku apa bodoh? Oh, anu ora. Nek aku pinter ora milih jenengan dadi bojoku. Iya. Aku ya gumun wong goblok kok milih goblok. Ora usah diganggu kuwi jatahe kawula muda wis. Aku ya tau nom. Iya Mbak. Ero Mbak. Nggih, nggih niki dos pundi Mas Dalang? Duet kali Mas Gading. Duet nopo, Mas? Lintang Asporo. Ya ampun. Walah mongko niki wau kula badhe kali Mas Gading niku namung badhe nonton panjenengan lho. Oh, mboten napa-napa. Disangoni lho, Mas. Eh? Disangoni lho. Lah nguyai segoro nek nyakoni kowe kuwi. Oh. Heeh ya toh. Ayo nembang. Napa Apa? Lintang Asmara? Ya, Napa? langsung Lintang Asporo ra Ampun apa. di tengah Moro, Mas. Nah, apa? Dan napa? Ora nyada aku, Mas. Dan napa? Manut lainnya. Apa? Liyane pokoknya ora Menawi Lintang. wonten pamundutan? Manis Rom. Manis. Manis ki sing kepiye? Manis. Ngono kae lho. Manis
Bojoku kencing manis. Manis. Sampean pancen manis. Tak kira Ya saiki Setya Tuhu wae. Oh ya, bawane yuk Pak. Diwarai Iki Mbak lenggah. Lintang. Yo bawane aku kang Setya Satuhu. Duet napa? Yang hafal napa? Sing apal apa? Apa ya aku ora tau apa. Belum ngapal sih. Jambu alas apal ra? Bintang. Ora. Bintang asmara kuwi mau sing apal Quran. Ya ora apa-apa Napa, Manut? dipas-paske. Sing apal napa padha kuning? Sri Slamet kuwi. Lestari. Lestari. Hampir sawit. Anu gluduk asmara. Gluduk asmara. Kok gluduk ya pripun to, Pak? Gubuk, Lah, Lestari. asmara, gubuk. Yo anu browsing Mbak Emen dibrowsingke. Ya, Ayo browsing Lestari mboten yo. apa-apa. ujaring sing kula browsingke. Heeh. Yo. Mas Gading, apa mau lagunya apa, Mas? Sing genah Lintang Asmara wis apal Gading ora ketuk ora apa-apa. Lintang asmara mboten napa-napa. Ya, yo Lintang Asmara. Ya. Nanti kita bantu. Heeh. Bantu Yo. apa? Bantu doang. Selesai. Oh, bantu doa. Ya, yo Ya. Lintang Asmara. Ya, tepuk Luar tangan biasa Mas tepuk Gading. tangan. Matur sembah nuwun. Generasi muda penerus bangsa yang luar biasa. Amin, amin, amin. Suarane kok iso apik kaya ngono ya, Mbak Lintang Kairo. Di Jawa Amin, Timurnya ajar, Ibu. Indonesia. Jos tenan. Apik tenan. Jos matur sembah nuwun wis ngono wae. Siap. Ngopo? Sangu. Sak bungkus apa ngono lho, Mas? Kocrok. Bensin. Ya, emplok. Ampun. Aja sak ngono. Ora ngono kuwi. Nek ngene iki. Loro. Siji wae. Sing ikhlas sing kaya iki sembrono kowe ku. Mosok ngene iku. Lah aku yo Yo kosok to. malah sing aman. Mas Gading matur. Gowo. Wah, Jan. Iya, itu rokok. Laris. Amin, amin, amin. Matur sembah nuwun Mas. Angin iki dadi merinding Matur sembah Mas. nuwun ya, Mas. Pokoknya sehat selalu. Nggo nggo Iya. tumbas es krim. Oh iya, aku siap. Pilek. Pakai pilek. Wah, lan aku sakusne tak nggo tuku lemah kok. Lho. Satu kita emang Kowe ento. Ento malah turau kek bojoku iki njaluk 20.000 ento lemah kok. lemah apa? Napa? Nggo godhog dong kates kae lho dadi Lempung. Lemah lempung kayak gitu. lha sing penting iso tuku lemah. Matur nuwun nih Mas Mas Gading. Gading, Mbak Lintang sukses selalu. Sukses selalu. Masih sekolah kelas berapa? Kalau kelas 1 SMA. Kelas 1 Sama. SMA. Nggih. Sama. Sama napa? Sama. Mas Gading, kalau Mas Gading Kula kelas 3. kelas 3 SMA. Luar Ya, biasa. hampir sepantaran. Oh, hampir sepantaran. Hampir. Anu, cuma let 2 tahun ya. Iya, beda 2 tahun Beda. Nggih. Ya pokoknya didongake kagem Mas Gading muga-muga sesuk iso ngungkuli bapake. Amin. Pokoknya nek mayang ojo lali Mbak Niken karo Mbak Baut ya, Le. Pokoknya dijogo tenan serawunge andang asore dijogo Mas Gading. Iki Pak Margiono, ning sing ngender Pak Margiono. Lah iki salim sik. Sering dalu, Bapak. Mas Gading. Salim sik. Simba. Bapak. Simba. Nggih. Simba ke Wah, Bapak. iki sesepuh sing anggap Nah, sepuh ki asepean. Mbak Wodo. Ya ayo. Ngono medun ngono. Terima kasih. Oke. Besok muga-muga ya. Nggih. Kayak iso mayang bareng dalang yang lagi viral ya. Dan sinden kecil yang lagi viral ya. Kayak iso meni-meni ngono kuwi resepe apa ya Pak? Kayak suarane ya apik. Pakai diete sing sempurna. Diet ya Lu Ben. gampang diet ben berhasil iki. Mbak Niken, Yeay. Mbah Baut. Yeay. Pokoknya kudu saksek iki. Oke. Siap. Mergo iki ya le manggon ya dilaleki ning pondok aja ngasih mengko ke kesukan. Oh, nggih. Saiki di lagu terakhir kagem mbak-mbake men jumeneng. Nggih, sip cocok. Napa lagunipun? Niki sing pamenipun mau nyuwun lagu, nggih nyuwun ngapunten gandeng wektune wis mepet. Engko pokoke dipinakani nggon gara-gara saiki terakhir lagune.
ninggal katresnan. Ya, ninggal katresnan. Wah, ya wong liya wektune ya kudu didum-dum ya, Pak Taun. Leres nggih. Ah, lakone ya kudu digatekke tenan. Nggih, monggo kalih sinten menika? Niki Mbak Siti, Mbak Oriza, Mbak Endah, Mbak Saras. Ayo, Mbak Saras. Iki nyu warga laras. Oh, kok iso nyu? Nyu iki artine baru. Oh, ngono. Dadi artine baru warga laras. Lho, junior wae. Ngono ki ya ora apa-apa junior. Iki isih sekolah kabeh ya niki. Sing genter iki sing kelas 2 SD. Sing ngendang iki sing SMP kelas 3. Ya meng sing genter iki brengose iki kedisiken le tukul. Dadi ya ketok brengose kandel. Kok brengose wis putih mak semir. Iso disemir. Ngono mak. Wajan pokoke ngaturake panuwun dene sampun kepareng nimbali kula sak kanca-kanca niki. Nyuwun pangapunten menawi kanca-kanca tesih kathah lepate kula sak kanca nyuwun pangapunten. Wah, karang ya isih sekolah heeh to? Iya, Mak. Sing ngene kok. Ning wasise ora jamak isih kelas 2 SD. Wis iso gender. Iya, Mak. Kowe ora mung iso gender saru bareng kowe. Iya, Mak. Heeh. Nek gender ketoke ora saru anggere ngenong ki wis wah bengok-bengok kae. Jan. Iya, Mak. Iki dibuka sih rasane dibuka sih iki rasane ben ketok mak bior ngono ya. Ya Pak ning iki kok mau ning pamflete apa jenenge? Heeh, pamflet. Pamflet. Heeh. Ana bintang tamu. Ya. Iya ana bintang tamune saking Kajar kan bintang tamune sekedap kula buka nganu niki pamflet. Nah, menika bintang tamune Pur Kete. Wah, niku saking mriki kan. Oh, ngono. Heeh. Saka kene ya, Nduk, saka Kajar. Oh, gitu. Ana meneh iki, ana loro kok bintang tamune siji iki. Sapa sing siji? Oh, nganu. Uut Salsabila. Nah, nggih. Uut Salsabila Mbak Uut. Heeh. Heeh. Nek ya mengko dhisik nek ngunggahke men duduk-duduk sik ya. Iya, Mak. Dibuka sik nganggo apa jenenge? Nganggo tetembangan. Sak tembang terus lagi ngunggahke bintang tamu, lagi jumenake bintang tamu. Iya, Pak. Ngono ya apik. Apik tumrap awak dhewe. Ngono sing para pamirsa iki bintang tamune kok urung diunggahke lho kepiye? Ya sak lagu sik mak dibuka rasane. Heeh, Nduk, bener. Iki aku wah urung perkenalan sinden barang iki sindene sik cilik-cilik kabeh. Masih kecil semua anu Mbak ingkang niki paling kiri. Kula aturi nyekel mic anu mic. Kok anu mbok sing apik, Mak. Monggo Mbak nganu dicepeng mike. Nganu. Niki sinden paling kiri. Nah, ngono lho. Monggo. Iki. Nah, monggo. Perkenalan nganu. Asmanipun sinten, Mbak? Nggih, Sugeng Dalu, Pak. Sugeng Dalu. Ayo, anu asmanipun sinten, Mbak? Kula Ara. Bu Mbak Ara nggih. Saking pundi? Kula saking Magelang. Oh, saking Magelang. Nggih. Oh, lajeng sekolah tesih sekolah napa sampun kanu? Sampun lulus napa sampun gadah bojo napa sampun gadah anak? Sampun gadah bojo. Waduh.
Wah, gagal. Pahit iki. Mbok nganu, Mbak. Sampun lulus nggih, lulus tahun wingi nek mboten nganu. Tahun iki nggih. Nggih, tahun iki. Nggih. Nggih matur sembah nuwun Mbak Ara. Nggih, sami-sami. Monggo salajengipun kanannya. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu. Asmanipun sinten, Mbak? Derek tepang asmanipun Mawar. Oh, Mawar. Nggih. Mawar melati napa mawar berduri? Nek berduri nyocok mengko. Sing nyocoki ora kono kene sing nyocoki. Nggawa dom maksudnya iki ora kok do elek. Nggih, Mbak Mawar. Saking pundi, Mbak? Helmipun saking Pakis Magelang. Oh, nggih. Tanggaku kuwi. Ya rada adoh sithik Nganu statusipun waduh. Tesih sekolah napa sampun lulus napa sampun gadah bojo napa sampun gadah anu putra? Nggih, kula tesih sekolah. Oh, tesih sekolah. Kelas pinten, Mbak? Kelas 3. Kelas 3. Sekolah ten? Ten SMK Negeri 1. Oh, nggih. SMKI Yogyakarta. SMK Negeri 1 Kasihan, Bantul. Ah, nggih, kasihan. Nggih, matur sembah nuwun nggih Mbak Mawar. Nggih. Monggo salajengipun. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang. Sugeng dalu, Mbak. Nggih. Semanipun sinten, Mbak? Derek tepang nami kula Laras. Laras. Oh, nggih. Mbak Laras. Dalemipun saking pundi, Mbak? Kula wing saking Karangmojo mriku. Oh, nggih. Mengki kula tak mampir nggih. Jenengan beto napa nek wani mampir rene kula niku? Pripun? Beto napa nek wani mampir rene kula Loh. niku? Napa? Iki Beto gawa jas- wayang sakota iki. Isih kurang po? Aja kok nek aku medun panggung diantemi karo sing rebab. Tak ora wae aku. Ya antemi genten wae ge anteman. Wah. Atos iki sing iki. Mboten. Aku ki seneng sing empuk mah dine sing atos. Nggih, matur sembah nuwun. Anu statusipun? Kula tesih belajar teng sekolahan. Oh, nggih. Sekolahipun? Sekolahipun sami kalih Mbak Mawar kemau. Oh, nggih, teng SMKI Yogyakarta. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun nggih Mbak Laras. Sami Mas Dalang. Monggo salajengipun. Wah, menika to si TK. Sugeng dalu, Mbak. Inggih, sugeng dalu. Mas Waduh, Dalang. Jan. Alus tenan. Iya. Nggih. Wah, Jan. Isin-isin iki ketoke. Nggih, malu-malu kucing Mas Ah, nggih. Dalang. Kula nggih malu-malu kirik. Asmanipun sinten, Mbak? Wah, iki wis kondang. Inggih, Gladiwanoh Gulang Tepang. Nami kula Agnesia Nandasari Nuring Tias. Oh, nggih. Anu, iki to Feb sing tok idolake iki, Feb. Sinten? Oh, menika. Oh, idola. Didolake apane? Ah, niku mangkang piyambak. Anu, dalemipun saking pundi, Mbak Agnes? Inggih. Kula saking dene. Oh. Sak karepe penting muni sekono. Statusipun? Tasih perawan. Waduh. Alhamdulillah tasih perawan Mas. Mas Napa tasih Dalang. sekolah? Nggih. Oh, tasih. Oh, tasih sekolah. Nggih. Kula tasih SMA ugi. Oh, nggih. SMA nggih. Sampun manakake nggih. Pun kula badar kiriyen. Ora ya. Oh, mboten. Lagi loro. Lagi loro. Sampun. Sampun. Nggih, Wah, matur iya. sembah nuwun. Nggih, sami-sami. Kula delehke nggih mike. Nggih, mike didelehke anu mike didelehke. Oh, nggih. Nggih. Monggo ingkang paling pojok. Ah, nggih. Inji, sugeng dalu. Sugeng dalu.
Asmanipun sinten, Mbak? Pripun? Asmanipun sinten? Asma kula pun mantun. Oh iya. Oh. Namanya siapa, Mbak? Oke, nama saya Iya. Indah Suaraswati. Indah Suaraswati. Indah. Kula tasih SMP lho Mas Dalang. Oh, tes SMP. Nggih. Nggih, kelas pinten? Kelas 3. Oh, kelas 3. Sami kalih sing ngendang nggih. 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 Napa seangkatan? Seangkatan Oh, menika nggih nggih. kelas 3. Nggih. Sak kelas kali kula. Oh, nggih. Dalemipun saking pundi, Mbak? Wacan kula beto e. Oh, nggih. Benjang dibruk kemawon nggih. Injih kula saking Siring Sindoro, Gunung Oh. Sindoro. Nggih. Temanggung, Nggih. Jawi Tengah. Oh, saking Temanggung. Nggih. Statusipun oh wis ding mau. SMP. SMP ding. Kelas 3 ya. Oke, matur sembah nuwun nggih Mbak Indah. Sami-sami. Nggih. Ya Pak, gek dibuka rasane. Aku ya seneng buka-buka kok. Ya gek dibuka wae ya Pak. Aku kok apa jenengane? Wah, iki sik kok sik ana requestan tapi mengko sik sak lagu dhisik sing mau. Iya Pak. Diku buka rasane sik. Aku kok kepengin apa jenengane? Caping gunung. Caping gunung. Caping gunung ki sing saben bengi kuwi. Oh, iya, Pak. Bawane sing bawane arep sapa? Aku kepengin urut mengko sing nembang ben Mbak Mawar jumeneng. Nek bawane nganu mawon. Urut saking yang paling buke saking Mbak Ara. Dugi mriko. Mbak Indah. Iya Mak, ngono ya apik. Sampun apa jenengane? Sampun siap para Mbak sinden Mbak Ara? Sampun? Sampun. Oh nggih. Monggo. Oh nggih sekedap. Wah ya. Karang yo wedange teko. Ha iya Mak. Wedange apa kira-kira? Ya teh ya wis anget ngono wis. Mongko hawane adem kok to. Golek sing anget-anget iki kepenak banget, Nduk. Ha iya, Mak. Kaya to kemul. Apa meneh? Kopi panas apa teh panas apa jarang panas ya ora masalah, Nduk. Sing penting iso nggo anget-anget. Iya, Pak. Iki sing sekirane sindene urung ana statuse dienggo. Tenggo apa? Ora. Sampun, Mbak Ara? Sampun, oke. Monggo. Bawa caping gunung. Saben bengi Nyawang saben bengi nyawang yuk ya ngerti abane ora iki lho gedleng monggo Mbak Mawar selanjutnya yen memajang mong karo janur kuning jan marem sing do genjleng do seneng genjleng-genjleng apa ya makpeng ya niki nang kuping iki iya kan mergane jenenge wing genjleng mak monggo Mbak Laras kembang wae watan kenang
Apik to? Apik. Do semangat nek ngene iki. Monggo lajengipun Mbak Agnes. Nggih. Iki pokoke nganu lho ya. Gironge siap-siap. Pokoke iki tak puter ning ya manut aku. Kok nek aku ujug-ujug, monggo ingkang girong. Lah bingung, Tuan. Coba buka catatan sik. Kita buka catatan. Buka, searching sik. Nggih monggo Mbak Indah dipun lajengaken, Mbak. Ayo kowe. Monggo ingkang ngerong Mas Rifki. Mas, ayo dilanjutke, diteruske bawane. Yo. Panas udan panas aling-aling. Caping gunung. Wah, jan apik tenan ya, Nduk ya. Rapati yo. Ora ngono kuwi to, Nduk. Monggo, ngaturipun Mas Padri. Ayo. Lanjutane. Nadyan wadon sarta Swara suling kumandhang swarane. Ino maneh banyu
Yuk. Sekar bisa nyaman gunung desa Dangdut ke Mas. zaman berjuang kerelingan yen tak openi saiki ono jarene wis keturutan sing dikadang yen ate janji saiki apa Matur sembah nuwun. Para mbak-mbak sinden sedaya wah jan gayeng tenan ya, gayeng mak. Gayeng pol pokoke. Nduk. Neng kok ujube bengi iki mau durung tok aturke. Heeh, Nduk, aku lali iki mau lagi tekan dek zaman berjuang. Engko terus kelingan aku. Oh, mak yo diwacake saiki. Ujube bengi iki ya kuwi merti dusun utawa majemukan, Nduk. Sing baku ujube wayangan bengi iki apa? Ayo dijupuk intisarine. Hikmah lan tujuane apa? Merga merti dusun utawa majemukan kuwi tradisi budaya adat tilaraning nenek moyang sing wajib dilestarekake. Dene ujube mensyukuri nikmate Gusti kang wis diparingake marang awake dhewe kabeh. Sawise wis kaparingan sehat bagas waras tias bagya mulya lan wis kaparingan pirang-pirang rejeki mbuh kuwi wujud ulu wetu mbuh kuwi wujud maneman saka tegal sawah mbuh kuwi wujud saka gaji kantor mbuh kuwi saka hasil dagang kabeh wae kuwi wajib disyukuri. Mula kalenggahan iki para pepundhen lan sanak kadang warga Kajar kene bareng-bareng nguncupake asta kunjung ngersane Gusti nyuwun supaya taun kang lumaku iki kabeh pinaringan rahayu wilujeng rancak gangsar nggone padha makarya. Mula Nduk awake dhewe sak kanca uga uyung-uyung melu nyengkuyung kanthi diadani merti dusun ing pangajab muga-muga warga ing Kajar kene tansah pinaringan bagas waras rahayu nir ing sambikala durga mendhak kala sirna tuwa ing boga wastra nir ing sesakit brasta weri saeka
para warga ugi saya wimbus supaket rumaket sumaya saeka kapti guyub rukun bandol rompol bantu binantu daya dinayan samat sinamadan lan kanthi semangat kebersamaan gotong royongan menika mugi-mugi saged ambabar kanugrahan katentreman kambagian lan kaendahan tumrap kita sedaya utamanipun warga ing Kajar kene nduk. Moga-moga warga ing Kajar kene saya maju, saya bejo, sukses selalu. Amin. Amin, Mak. Wis gene ujube yo ngono kuwi. Iki mau ya soale dadak ndelok apa jenenge pamflet mau dadi lali aku arep ngaturke ujube. Ya, Mak, ora dadi ngopo. Ayo gek anu bintang tamune nduk. Iya, Mak, aku ya selak kepengin apa jenenge guyu. Ajeng disepoti menapa mboten niki? Disepoti nggih. Menapa sepotipun? Ajeng diserampat. Apa arep diserampat? Nggih ngono ya ora apa-apa, Nduk. Pelok Mas Lendro. Oh, ya wis. Apa? Sugeng dalu, Pak. Nggih, sugeng dalu. Jumeneng, Pak. Oh, nggih. Malah nggih. Mbak Ut. Sik Mas. Onten apa niki enten apa? Gelut. Oh, Jawa grimis, Mas. Alhamdulillah. Pokoknya anggere semua legi Rasul Kajar ki mesti blebah. Nggih. Ngoten lho. Udan to, Mbak? Oh, enggak sami ngeyop, Bu. Oh, sami ngeyop apa enggak? Nggih. Menawi boten enten panggenan ngeyup. Ya nggih, majer radi majer nggih. Menawi boten enten panggenan nggih ngeyup, nganu rumahe dibawa dibopong. Nggih. Pengkirian Mbak Cange. Jane kene Jembar ya Mas kene. Kene iki Jembar. Jembar. Kersane pados anu Eyung Pandri soalé Jawa. Wong ya ora nyono ora jimpe. Wah, jebul wengi iki kanugrahan Jawa. Muga-muga kanthi Jawa menika mbeta barokah nggih, Mas Pon. Amin. Barokah kagem sedaya ingkang mirsani, barokah kagem Mas Dalang sak rombongan. Amin. Barokah kagem kula kalian panjenengan. Amin. Nggih. Sugeng dalu Mbak Cange. Sugeng dalu. Nggih.
Sugeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbo. Nggih, sugeng dalu, Mas Mbak Gading, Uut. Ki Gading. Nggih, Derek sugeng manuh niki kula kan Mbak Uut supaya derek ngregaken swasana dalu menika ngresai panjenengan le makarya. Nggih. Mbok bilih mangke kirang pas kirang nuju prana saestu nyuwun pangapunten nggih Mbak Cangik nggih. Nggih, wah. Tepungan sik. Tepungan Mas. lah yo Tepungan, nggih nggih. Nggih. Derek pitepangan, Nggih, dalem Mbak. Uut salsabila. Nggih, Mbak Uut. Niki Nek- Pak Pur Kete. Nek kula menggampil Mas Pur Kete. Oh, nggih. Kete po Kete. Kete. Oh, kete. Kete iki nek sing ngendikake piyai sepuh ini jare kere terminal ngono. Kete. Ning aku Kok kere terminal lah janjane? sing tak setorke nyanggo namu ki bodane. Oh. Sampun Bu, pun yo. Ampun. Pun Ampun. Nek kinten-kinten rika nggen mergi nika tesih kodanan nyewa tenda malih panitiane mboten napa-napa. Lah nggih, karjenge sami ngeyop riyin. Nggih. Soale nek isik Jawa terus awake dhewe ngomong kok ya gur kalah karo udan ya, Kalah Mas. karo Lah, udan. ya. Nek kalah karo kenyit ora apa-apa nek kalah karo udan cilaka ya to. Niki Nggih. nun sewu Mbak Cange. Nggih. Dalu menika kajar tri pedusunan ngawontenaken bersih dusun. Oke. Menika kajar 1, kajar 2, kajar 3. Nggih. Bu Dukuh, Pak Dukuh, kalih-kalihipun. Nggih. Ingkang kajar 1 menika Bu Wulandari, ingkang kajar 2 Pak Iryono, kajar 3 Pak Sugiyanto. Niki dukuh sedaya kek nyuwun pangapunten nek awake dhewe jumeneng enten niki Mbak Uut. Nggih. Niki para-para ingkang sami lenggah anggota dewan terpilih. Inggih, Sampun sugeng pirsa dalu nggih. Pak Harno Lenggah. Pak Harno lenggah, Pak Rian lenggah. Pak Rian Lenggah. Pak Didi lenggah. Lah Pak niki Didi. sing kilene niki Pak sinten? Pak Polisi. Mabes Polri nggih. Ya, Niki nggih. pun pensiun. Oh, nggih. Juragan Manuk sakniki. Nggih. Nggih. Sugeng dalu sedaya kemawon. Amit nggih, Mbak. Kula digiri iki mboten ana apa. Mbak-mbak sinden yang cantik-cantik. Cantik-cantik. Ya Allah, sik menik-menik. Pokoke awake dhewe iki ngemong putu. Piagane sing enom gur sing ngendang kae sing enom dhewe kae. Jane aku nek kon milih ngono ya milih sing enom ngene ya, Mas. Lah iya wis sing jelas iki awake dhewe ngemong nggih. Nggih, menika sing gender paling pokoke paling nom menika. Oh, paling nom ya, Mbak. Sing paling nem ingkang gender. Nggih, menika tesih kelas 2 SD. Oh, ngaten. 2 SD. Nggih. Alalah, kula nggih niki tesih SMP kok. Oh, nggih. Sawak manak pindho. Sampun melahirkan ping kalih kok. Kaya sapi ya manak e lho. Wah, sapi kaya ngene iki cendah blantike. Nun sewu Mbak Cange. Nggih. Suka parisuka kenging nggih ning kula nyun siget sawetawis. Karena menika Mbak Cange putranipun almarhum Ki Sena Nugroho. Monggo kita sareng-sareng ngaturaken Al-Fatihah kagem Pak Sena Nugroho. Kanthi tenang monggo sesarengan kaniwasan Al-Fatihah kunjuk dateng Ki Sena Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin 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 ya rabbal alamin. Mugi lancar senajan to Bapak menika sampun kondur kasedan jati piyayinipun dalu menika mirsani panjenengan iki Mbak Cange. Wilanipun semangat nggih Mbak Cange nggih. Nggih, tepuk tangan matur sembah nuwun. Tepuk Nggih, tangan untuk Ki matur sembah Gading nuwun, Pawukir. matur sembah nuwun. Perdana untuk di Gunung Kidul Mas Gading Pawukir mudah-mudahan lancar selalu di Gunung Kidul. Amin. Nggih, amin amin. Niki wau nggih pun nonton. Wow, dalange anu sesuk nanggap. Nggih. Nggih bintang tamu aja kae wong wis tuwek ngoten niku. Ayo ora sampean tuwek-tuwek ngono. Lah iya. Tuwek ki sepuh, asepe sing ampuh. Heeh, sepuh ki asepe sing ampuh. Nggih. Lah nek aku ku ora sepuh. Napa? Pokoke iki asepe ora ning apa-apane ngono wae ngopo. Mboten. Nun sewu lho Mbak Cange mbok pilih menika kula anggenipun gegojekan kirang sopan nyuwun pangapunten. Wah, nggih Ajeng mboten dados. menika Mbak-mbak adik-adik, anak-anak wedok ngundang kula Mbah Kakung nggih. Ah, nggih. Mbah Kakung, Mbah Mbah Putri. Kakung. Tenan Mbak ya aja Mbah Putri, Mas. Yo Masa ya anu nek sampean ngundang aku Mbah Kakung, nek iki Kak terus Mbak Kakung, oh trek iki aku ki bojomu ngono ta ya ya terus. yo. Ya iki ngene.
Iki kanca nun sewu Mas. Niki paguyubane asmane napa? Trima Lutung napa? Warga Laras? Oh, Warga Laras. Warga Laras alhamdulillah Warga Laras Junior. Warga Laras Junior. Warga Laras Junior tegese warga Laras sing nom-nom. Alhamdulillah sesuk percaya syukur mboten napa-napa. Niki kiai niki. Ngarep sampean niku kiai. Sing ngagem peci niki. Sing nganggo peci iki. Oh. Ditekoni anggerene wong ewo ditekoni sing apik dinane kok apik kabeh. Kiai. Iku asmane Pak Kayi Suwandi. Nggih, Pak Kiai nyuwun donga pangestu nggih Pak nggih. Nggih niki Mbak Un niki nggih kiai. Namine Pak Tukiyo. Pak Sukiyo. Tukiyo. Pak Tukiyo. Niki Tukiyo nek niku Tukidul. Dulure tulor ya sampean. Nggih suka parisuka Mbak Cange. Nggih. Donga dinonga mugi-mugi sak bibaripun adicara menika kadang warga masyarakat Tri Pedusunan Kajar tansah binerkahan dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Amin Allahumma amin. Sedaya pinaringan sehat nggih Pak Bu nggih. Amin amin amin. Acarane bersih dusun ugi saged dipun wastani sedekah bumi nggih Mas. Ujub raos syukur Bapak Ibu warga masyarakat anggenipun pinaringan berkah saking Gusti. Mugi-mugi pikantuk lelintun ingkang barokah ingkang kathah nggih. Nggih didongake muga-muga sing dadi pegawe ya men mundhak gajine. Amin. Sing kadang-tane ya men mundhak panene senajan to telat udane. Nggih, amin. Sing dadi anggota dewan terpilih ya ben kuat sing ngomong warga masyarakat Gunung Kidul karo provinsi. Amin. Tiga-tiganya itu adalah anggota DPR terpilih Pak Rian Gunung Kidul, Pak Harno provinsi, Pak Didik itu juga provinsi. Biasane nun sewu Mbak Cange, biasane piyai ketiga niku nek ngersake lagu rasah ndadakku nembung diawe. Rene, ning kok iki ora. Ya sabar to Mas ya agi munggah lho, tenang wae. Wah, nek ngono ki timbangane engko pekewuh nek aku mesti aku engko nek ana sing ngersake lagu sing tengah mesti nglirik kulon. Tenang. Lho la iki ana arta ki dhuwit saka ngendi? Iki ngene, iki awake dhewe ya iki nun sewu Mbak Cange, pamundhut lewat wingking, nggih. Mengke niki kula waos riyen. Niki sing niki wonten pamundhut Grojogan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Niki sing ngersake Dalang Kondang. Nek meng sampean menapa? Kalah kali niki. Nek meng sampean jenenge wis apik. Nika Ki Gading Pawukir. Ki Gading Pawukir. Dalang sing iki? Kenya Joko Gemblung. Wah. Wis kenya Joko Gemblung ndak kek kalah papane jale. Lah nek kae to Ki Gading Pawukir seno. Asmane wis gagah banget lho. Ki Gading Pawukir. Lho wis ketok mencorong. Wonten asalipun Bapak Ibu penonton menika dalang pun Ki Kenyet. Joko Gemblung. Jaluk lagu. Matur nuwun lho. Matur nuwun ya Mas Kenyet. Mugi-mugi lancar. Niki jenengan pun mari kula muga-muga entuk rezeki sing akeh barokah. Kula mung duduhke lho Pak Rian. Ampun do pekewuh. Ampun do pekewuh. Mbak pripun? Mbak Cange kula tak ngemis riyen. Oh nggih. Mas Pur. Lah weh kowe ana sampean ki aja ngisini-sini aku to. Ora, aku meneng wito. Kok aja memalukan teman ngono lho. Ya lek diparingi iki ya aku jalukno ngono. Oh nggih, niki jenengan ngendika ndak dikira aku kok, Pak. Oh. Sing rong Iki nggo panitia coba potong ya. Nah, kayak iki nggo kowe. Alhamdulillah. Matur nuwun Pak Harno. Tepuk tangan kagem Pak Harno. Rezeki anak soleh yu aja meri iki gandeng Pak Harno ling ngersake sing 200 dienggo kete tak sakane ta. Yo aja batin. Kangge kula to Pak. Nggih sing 2 juta. Nggih. 2 juta. Kenapa ya Pak? Oh, 2 juta niki kagem panitia. Kula hitung ping 3 nek mboten dugi iki dhuwit ngene kula. 1 Ketua panitia sik pundi? Bocah ki angger karo dhuwit rong ati dit kok wis teko. 2. Wah, ya ampun 3. Matur sembah nuwun iki bantuan saking Pak Harno 2 juta nggih mugi-mugi kagem napa nggih kebetahan wingking. Nek kinten-kinten umpamine dadi keteke minggu tak dani semua nek kurang tambahno. Pak menika nggih enten pamundhutan menika niki. Nggih. Monggo.
Pun Niki kula waos. baca nggih. Nggih. Assalamualaikum Bu Cange. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kula Sukoco Ketua PWKS Sinunukan Kabupaten Mandailing Natal Sumatera Utara. Oh, tebe niku, Mbak. Oke niki nonton langsung di belakang kelir. Wah, jan matur sembah nuwun jauh-jauh. Iya. Request lagu Anomanobong. Oh, alah. Kagem para kadang PWKS Sinunukan dan para kadang jaranan Wanara Seta matur nuwun. Nggih, saking Mandailing Natal yang Nggih. malam hari ini mirsani wonten belakang kelir nggih. Langsung Niki- wonten belakang kelir. Nggih. Kene iki nggih wonten pamundhut dari Mbak Wiwi Madura. Ki minta lagu Belenjani janji. Belenjani janji. Belenjani janji. Belenjani janji. Sedaya pamundhut kita tampi Mbak Cange mengke nek saged nggih dipinangkani, Nggih. mboten saged digantos lagu sanesipun. Ewa semanten mengke meksa kedah pun pinangkani mengke tumbaske kaset mawon. Nah, mengke tumbaske tip setel. Nggih, ngoten mawon. Saat ini pun mboten enten kaset. Ora ana ora kaset. usum, nggih. Heeh, nggih. Dari Pak Preh Wetan RSUD. Nggih. Minta lagu Gubuk Asmoro. Nggih. Dan buat Mas Kete sehat selalu nggih. Amin, amin, amin. Ingkang nggih, ya nyanyi Allah. Mbak Uut. Matur Siap, nuwun siap, Pak siap. Preh. Nggih, nggih, Sembah nggih, nuwun matur sembah nuwun. sanget. Nggih, saderengipun minangkani pamundhut mbile mangke kadang warga saking warga Laras Junior ngaturke Nggih. gending sik napa-napa mboten napa-napa Mbak. Oh, nggih. Supados jumbuh kalian kawontenan. Ning tak ngrampungke le kula ngemis riyen dereng rampung. Nggih, nggih, Pak. Niki nembe Parno. Nggih. Pak Didi pripun kabare, Pak? Ya ngalah. Kok terus tekon kabar. Lah aku ra mung ngabarke to yu. Lah wong suwe ra tau ketemu pripun kabare Pak Didi. Mboten sapeke wong kali anu mboten. Saya itu salut sama anggota dewan terpilih lho. Wingi dek masa-masa kampanye kaya duarak guntukan kaya duarak. Sekarang duduk bertiga. Tepuk tangan buat anggota dewan terpilih. Terima kasih matur sembah nuwun. Pak Arno, Pak Didi, Pak Rian matur sembah nuwun. Mboten napa-napa Pak, mboten usah. Anu tenan kula niki. Lah nek Pak Arno ki kula yo ora ngerti diawe ngene iki arek ngopo jebulno iki pasrahno karo panitia 2 juta. Nggih. Sing 200 kowe dojo batin. Jenenge rezekine rezeki anak soleh yu nek ngene iki. Nggih Pak Didi ngersake lagu tok men mboten napa-napa. Merem nek iki aku. Sowan Mas Pur. Dalah. Nyaket no, nyaket Pak Didik no. Lah iya nyaket Pak Didi kaya Iya. Pak Mino ya pekewo. Pak Mino. Menang wae ajene ame. Ya Allah, ya Allah. Ame. Nyajene ngendisane dhewe ya men lah. Dos pundi Pak Didi sehat selalu. Engko nek nganti Pak Didik ki duka terus maringi tenan ngono gak Oh kepiye? siap. Siap Pak Mino. Saking Jakarta. Wah, jalan. Sing jenenge wong rezeki anak soleh ki gur tekon saka Jakarta ngono yo alah. Rasa repot-repot. Wah. Santai, Mbak. Santai Mbak Cange. Mengke gek didum. Oh, nggih. Anu napa? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Poin, Pak. Menika poin. Wah, jan. Pripun kabare Pak Rian? Wo, lah kok kabeh tekoni kabare. Lah aku ra gur ngabarke lah nek aku ki njaluk ki mbok menawa. Lah nang aku ki toh. gur wong Mega ndi Mbak Mega? Wo, Mbak Mega pripun sehat selalu nggih. Ngatur Nggih. beri clear. Ya pripun sehat to? alhamdulillah sehat. Wo, le jawab sesuk arep dadi wong kajar. Lah karepmu. Wong aku ki gur tekon kabare kepiye kok nek kono sing aku ora dadi wong kajar gek wis wakil bapak ndak kokean jare. Oh, alah. Neng pas banget kok. Sampean ki ora nembunge wis diparingi ki. Nun sewu lho Mbak, Pas tangan banget. kula mboten Nggih, ngelek-elek rombongan iki. Kula Nggih. mau ora mboten nyuwun to. Nggih. Ming ngabarke pripun kabare ngeten nggih. nggih. Usek. Lah nek kula nyuwun ngoten kula iki dosa. Nggih. Nanti iki pripun kabare? Tidak lung ndak salah do ngekeki. Mergane ngerti ora Mas Pur? Apa? Nyawang jenengan ki wajahmu kaya kotak amal gitu. Wah, aku ki tenan kok. Adine ki- Dilairke ning donya iki gur kon njaluk tak jenenge. Matur nuwun. nek Berkah kene. barokah nggih Berkah Bapak Ibu barokah. sedaya paringanipun. iya. Alhamdulillah. Kene sik. Iki sisan diwaca. Niki kagem pelajaran nek Nggih. bisa mulai Pak Nggih. Pur kete nyuwun Nggih. apa? Nggih.
Pokoke apa menanyakan kabar ampun diwangsuli. Nek umpamane kula tekon kabar kali Pak DPR kali ngoten Pak Mino dan sebagainya niku ampun diwangsuli. Ngono nggih. Pripun kabare nggih sret ngoten niku sae. Ampun ketemu bangsa Jumiran Raden bangsa ngono kuwi kabare prek. Pripun iki Mbak Tange nyanyi riyen apa sing Subata Jumbo kalian kawan? Oh nggih, napa? Bersih dusun napa bersih desa napa Mas maju. Apa niku ngono ka Mbok menawa nggih gitu. Kirangan kula nggih boten. Derek mawon nggih badhe minangkani pamundutan menapa badhe Subata Jumbo kalian kawonten riyen Mbak Tange kula nderek. Oh, napa nggih sing jumbo kalian kawontenan? Nggih napa bersih desa. Oh nggih. Bersih desa. Mbak Sinden usul dipinangkani wae Mbak ngoten. Dipinangkani. Sendika dawuh nggih. Ya. Gubuk asmara Pak Pre terus niki saking Maharani Laundry. Oh, jeruk. Niki. Saking Dudo Keren. Waduh, Dudo Keren. Sapa Mas Dudo Keren? Ora enak nek kene Dudo. Ning nek kaya nun sewu Pak. Ning nek kaya ngene iki kaya aku ki Dudo Keren sing ngarani sing ra bener. Lah nek Dudo tuwek ki bener, lah nek Dudo Keren kok kaya aku ki. Lho iki Dudo Keren ki eneng glinding sih dadine Dudo Kere. Oh, heeh. Ya wis. Diaturke sik pamundhut. Jeruk Sari lagune Ninggal Katresnan nggih. Oh, iki Ninggal Katresnan sik. Ditampung permintaan lagunya kita. Kripik gedang kripik telo sithik edang waton rata karena piantun setunggal kali 3 sekawan sing ngesake lagu ming niki awake dhewe enteng. Sing ngetan dhewe. Pak Harno mboten dawuh. Ora, gur dawuh kon ngekeke panitia 2 juta. Nggih Pak Rian karo takon kabar aku ora takon durungi ya. Nggih Pak Didi kula dereng bayaran entene ming niki kula tampa iya. Lah iya lah apa lagune? Lah tek urung keri ana aja. Iya Mbak. Gubuk Asmara nggih. Gubuk Asmara riyen. Gubuk Asmara. Siap. Bawani Mas, ayo. Kene menika nek ajeng bawa nggih kalih girong duet mboten napa-napa. Oh nggih. Lah niki bawane sing wiraswara niki. Nek Piyai Kajar Piyai Karangtenganing nek miringke swara kula pun bosen. Nggih sing wiraswara niki monggo ngono bagus-bagus sing derek lagi. Nun pangapunten monggo wiraswara bawa. Menika ingkang paling cedak kalih siter. Sing pundi Mbak Cange? Ingkang paling cerak kalih siter menika. Oh cerak kalih Om sinten namine? Bawa nggih Mas nggih. Ha nggih bawa Gubuk Asmara. Duet bawa Gubuk Asmara. Nggawa catatan. Jan. Pasuryane becik suwantene mesti ya sae. Apik. Pokoke pasuryane bagus, suarane ya apik. Suaraku ki nek wengi iki elek. Sing apik wis tanggung nek Bank BRI. Iki nek cara kita. Nggih, Pak meniki saenipun jumeneng menapa mboten niki, Pak? Dalam saenipun jumeneng menapa mboten? Derek jenengan Mbak Cange wong niki Purbawa sesa wonten panjenengan. Jumeneng nggih. Nggih. Duetke. Monggo, Dek. Monggo. Arep tak aturi Mas, kaya jani sik cilik. Yes. Baguse ra jamak. Derek pitepangan rumiyin nggih. Pitepangan riyen. Kenalan dulu Mas, ya Allah. Nggih nyepeng mik nggih Mas. Mik. Oh mik. Oh nggih. Paring asma sinten? Paring asma sinten, Pak? Pandu. Mas Pandu. Mas Pandu tasih kuliah napa SMA? Tasih SMA. SMA. Wonten pundi? Tasih teng SMKI. SMKI. Kelas pinten Mas? Kelas 3. Kelas 3. Mas Pandu isik sekolah gitu. Isik nek sing jenenge cah pelajar iki ditakoni wis wedi. Namine sinten? Pandu. Terus sekolah. Menika niku kepoyo. Oh. Kepoyo nggih. Ki mundur-mundur suwe-suwe. Enten pundi? SMKI. Lah nek Mas kete yo gagah ngene iki lho. Wah. Monggo Mas Pandu.